ndak Satruman Gus mandeg takon sapa ngaku ngaku buta bali takon ngendi dongko sapa percaya aduh junjung dongko malah apa abam ya aku kang rasa kene jeneng Daya Lintring moyo bali takon kuwi sapa Panengah Pandhara Juna kekasih Sumedya lumaku nganti Gus ngetutake krentek ing ati jumangking suku kedheping netra ora karo kudu bali induk maksud ora entuk urut semene araku apam kang tak wedeni janji ora sing tak kedheke urip kulen nopane napa rangsang kemubajur kuwi Gus
Kantonging paluapindha wang sideng kakung karagan anjrah sabdaning saka kakuluruk asauran samono pameh rahina mega bangkaton sumunaran
ketol ping idul katung katuring hamomong minangka sambunging carita ngatingal gumlaring negari Ngamarta ya negara Indraprastha ya praja Cintakapura kang asta pusaning praja inggih pambayun Pandhawa Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya sang Guna Talikrama ya ing sang Sadadwija Kangka pinarak ing Singangsana jinajaran kang lair Darma Kodara tuwin kembaran ngaku Gusti mangkono pateng sang Prabu Kresna Jahniyah ning talaga kadilangit mambang tangpas ulana pamaneka wintang tuliwa kusumaya sumawur
lumrap kang sekarang dadi jalado nuwun mangketa Yayaji kula tingali paduka Yayaji hanggung kendel tanpa sebawa menggalih menapa Yai duh Koko Prabu kadang kula sepuh milori paduka namung kendel labet anggen kula mibratosaken dereng wangsulipun jimat kaliwasada pusta jamus ingkang kabekta Petruk Koko Prabu napa menika welaking jagat saking pangeran ingkang kadhawaken dhumateng Paduka Pandhawa Koko Prabu iya Dewara Ingata ditengresna kakangku kelima sada ilang saka gedhong pustaka bareng karo ilanging si Petruk ing mangka surasaning lima sada dadi kiblat lan panutan saperangan akeh bebrayan Amarta yen ora tumuli bali padha karo uripe wis ora duwe tuntunan gek dadi apa donya sing tanpa kliwasada mohe Kresna kakangku bener atur di Mas Werkudara Yayaji wonten dawuh Koko Prabu saking pamanggih kula icaling klimasada menika mboten nama Gusti ndhawaken lak dhumateng para kadang Pandhawa kula kinten ing mriki pangeran ngemutaken dhumateng titahipun supados resik diri saking tumindak ingkang ngawon ugi dipun ngemutaken supados para manungsa ingkang sampun pitados dhumateng waring klimasada wau sami purna hanindakaken ingkang kababaripun sami purna tresnasih dhumateng sesama tuwin purna pamanyuhayuning bawana sampun ngantos wonten kedadosan sareng sampun mangertos isi 115 sada malah lajeng kangge dak-dakan ngrisak dhumateng saning gesang menika mboten kenging Yai Kresna kakangku piye Werkudara sing soto minta kaya ngono kuwi menungsa sing seneng ngudhokake marang kekarepane marang wong liya dikongkon kudu manut karo tumindake dheweke ora ngerti yen penemu mau cacahe ora beda kelawan cacahe wong kuwi dhewe Kresna kakangku kepara bener Werkudara nama ketingalipun Yayaji sampun utusan Yai Kyai Harjuna sadating saptawarga Yai nggih lurandipun Koko Prabu namung inggo samangki Yai Janaka dari ketingal wangsul Koko Prabu prayogi menawi dipun arep serta wis Yai nun inggih Koko Prabu istangken dawuh lang-lang indriya mangu mangun kong kanduran rimeng lengo tanpa kanding yen tantuluso mengko sang dyah utama saling patih Haryo Suman ya dari sangka tirangu trinangkul tinempit-empit menika paman patih sengkuni ingkang semengko rawuh wonten ing pandhapi Ngamarta sesampunipun
Asak pun ngriwi daya-daya kula nyuwun partos wonten napa men pantih. Aduh anggir anak Prabu Puntadewa ketiwasan nggih. Wekdal menika negari Ngastina kabedah ing mengsah. Narendra saking nagari Lojita Tengara nuninggih Prabu Tongtongset sampun kelampan ngunjul ing neraka Duryudana. Kapor samangke piyambakipun badhe ngliyaraken jajan malih kaning luruk dhateng nagari Ngamarta mriki anak Prabu mila mugi anak Prabu paring sumengka lan samapta ing gati. Aja tok melu-melu. Kulem arum Hunggara sang Brahmana tan pindah swaring madu bronto manut kembang arep ning rimang kriyang ning kanto marma sangga jaya kanto iki Dimas Arjuna ingkang nisbali panpawartan ninggone siadi sowan Kangjeng Hyang Sabtu Arga nyuwun Kalidamar Arjuna mlinggi Koko Prabu Kangjeng Hyang paring dawuh wangsulipun jimat kalimasada kedah pinumbasan kanthi pandha nindakaken tapa ngarami Koko Prabu mangkono Yai mlinggi Yai KIP wonten dawuh Kakang Prabu Ndrawati jumbuh lawan sabdaning Kangjeng Hyang Abiyasa iki Werkodara para wis budha lan Praja Ngastina kang wigati bakal nundung mungsuh kang wektu iki wis lakon bedah Praja Ngastina nadyan pun Kakang babar pisan ora percaya marang aturing Sengguni sing jarene ratu mau bakal bedah Praja Ngamarta tak kira ora ana alani yen to siadan pun Kakang sumusul marang Raka Brasa Werkodara bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap katut lurgung paning sang mawe gandrung inggih Kakang Prabu namun dari menapa dhateng Prabu Ndrawati nusa nyayaji wonten dawuh Kakang Prabu menapa wonten pareng paduka menawi paduka yaji kula dherekaken ameng-ameng nyalaken negari Ngastina Yai inggih Kakang Prabu istang dawuh monggo kula dherekaken Yai Haji
kahanmu padha waranten becik besok amendemo baris kang prayitna Napa Sang Prabu Anom Jastika wonten dawuh sinuwun perlu aku ngelingke marang jeneng para Sang Prabu yen to lehku dadi ratu ening praja Nusarukmi ora suwe meneh gandeng aku iki mung kepengin mbuktekke kaya ngapa ampun pustaka jimat kelima sada mula banjur tak gawa mlayu nganti teka Nusarukmi kene sawise aku maca isining jimat kelima sada kanthi madhep mantep jebul kang tak gayuh teka ampun jimat kelima sada ketitik sira wis kelakon kalah karo dayane jimat kelima sada jebul ora mung mandhek ana kabar bab ampun kelima sada iki aku wis mbuktekke dhewe kehebatane mula welingku marang Sang Prabu Jastika aja pisan-pisan kowe maido marang surasane jimat kelima sada iya luhuran dawuh Paduka Sang Prabu tong-tong sok kejaba saka iku ketoke aku ora bakal suwe meneh dadi ratu negaramu kene iki Jastika wis teko dadi wanci panguwasa Nusarukmi tumuli tak balekke marang Sang Prabu kang majipi negara iki ya mung aku meling karo kowe ya Mas Jaya supaya olehmu dadi ratu kuwi slamet gak eneng apa-apa lan gak mlebu ning nggon penjara kejaba sira nindakake 12 bab surasaning pemakem Serat Kitaradya luwih wigati yaiku sira uga nindakno marang pewarahing wong kang dadi pangarsa kang sinebut catur wara winasis iya catur kuwi papat wara kuwi pinilih wasis tegese pinter dadi piwulang papat mau yaiku kang sinebut sidik kuwi tegese jujur ora mencla-mencli rembugi bisa bener pengucape titis wicarane mandi apa kang dadi sabdane lan awas mripat batine kala nangsane kena goroh ning gore mau kanggo pepayunging keslametan lan kanggo keperluaning negara sing luwih wigati inggih Sang Prabu wara kang kaping pindho yaiku amanah tegese kena dipercaya kelire biswa ngandhelake kapercayaning liyan lan wong amanah iku bisa ngrampungi gawe ora nginggokake kapercayaan sing wis disampirake ning pundhake iki Sang Prabu kang kaping telu yaiku tablek kuwi tegese biwarakake utawa aweh piwulang pituduh lan sesuluh sing kabeh mau bisa mahanani tentreming ati tentreming bebrayan agung lan tentreming warga masyarakat wong tablek kuwi yen diweni Purbawasisa ngabarake sawening pawarta ya dikabarake apa anane ora suda lan ora wuwuh lajeng ing kawekasan menapa sinuwun ing kawekasan yaiku fatonah kuwi tegese cerdas pinter mumpuni sabarang kawruh utawa ngelmune wong fatonah kuwi watake bodhone dina kok ngarep pintere ditutup-tutupi sebabe apa pamrih ora gampang ngulatake nungalake dada merga dialembono dening liyan kang jalari duwe hambek angkuh sombong rumangsa luwih dhewe mula sesantine wong fatonah kuwi tansah eling marang tembung aja dumeh lamun pangarsa bisa kaya kang tak kandhake mau ora mesti tansah dinuntun dening Gusti Cinta Jagat ya Sang Prabu lan uga bakal sliyudan dening para kawulane
uga adoh saka sakraing urbeda tur adine ayem tentrem pikirane ora kemrungsung merga rumangsa ratu mintak kang nyerak marang watoning donya lan ngakirate ya Sang Prabu inggih sinuwun Dawa Sang Prabu tansah kulesta ageng lono iya Mas Jaya lho aku bar meling-meling kok wetengku kok rasa luwe lah dos pundi sampai tong-tong sot menika gerah luwe kok lorong iya apa mbri mau sih ana pincuke ya tas dipun ngengai keng wayah Aryan dipun tutupi kula wae foto siji ae jeneng kita mbahne nyambut gawe tutup-tutupi manganan niku terus go mulih ora ding mung guyon dikira tenan aja sing ngaku kancaku gawe tak eleke ora perwira kowe nggo kaya ngono sini-sini kaya yoga kuno nggawa buntel heeh ning kok rada semelenget iki kenapa gitu kajaringan tetek iki kecentak apa banget esthipun kula nggih sampun mampir namung ajih badhe matur terpaksa kula entek ya kudu ngono wong kowe iki andhaku kok kula ingaten ha iya soalnya kowe ning mburiku ya kudu nadai apa-apa demu karo tapamu ya yen tapamu kuat iki kuat derek aku wih mung sak ngikut iki dhuwur men kasihate nduting pengaruh beda yen padha basa iki ya beda nyata saking dosa sakuru kula yang mutus saing Sri Geger Jawi Heriman lelena tanpa kanden yen tangkulsa mengkusang dia utama mangkono sanata muda nyolong ngrepo ana apa bocah penggung mlayu-mlayu kathokmu nganti suwek unjuk uninga sinuwun ing jaya wonten pareng apa ingkang ngandhatengi mungsuh nggih saka ngendi kacariyos saking negari Ngamarta para Pandhawa sinuwun aduh tempat sajar placa kimpenku mong aku mau ngimpi dirubung siwur jebul mungsuh gawat teko kene Pandhawa teko rene ora urung ngarep jipuk sing tak gawa iki mula-mula aku durung ora kerasan mergo kelengen karo wong omah wakil ku wong guling jebule kimpet sing ora apik tak titeni bola-bali apa nggih ngimpi kok ngising sing kelangan tak titeni bola-bali nek mung metu sithik iki kelangan sithik nek brolake nganti jutaan hewan sing ilang kaya numusi kaya ngono mau lagi ngentut lho jane urung saning tamune Sang Prabu nun kula aja tak ngenteni panjaluk ing Pandhawa Kurawa kabeh luwarana sedika tak petukne dhewe ratu iki
Tatangmu padha warandena becik besok amendemo baris kang prayitmu iki ana wong gagah prakoso teko ning ngarepku sapa jenengmu Werkudara wah wis ngerti jenengku iya kuwi haranku kowe kuwi sapa Narendra Sekala Citatengara jejulukku Prabu Tongtongsot ana paligawe apa kowe teko ana ngasti kene aku njaluk bali panguwasa Praja Astina sing tok rebut lan kowe ora bakal kelakon bedah Praja Ngawarta yen durung bisa nglangkahi bangkit Werkudara lho jagat Dewa Bathara kok ana pawartos sing ora pas Werkudara ngawur kanggamu sapa sing arep bedah Praja Ngamarta kuwi jenenge kowe satriya sing kurang waspada buktine kowe gampang didukumbo karo menungsa sing pengawak setan apa wis mingel kiblatku kok aku ngrusuhi negaramu ngerti ya Werkudara tekaku kene ora niat bedah Praja Ngastina ning aku mung dandan di Praja Ngastina dandani jiwane para Kurawa sing wis kebacut ngoyot marang tumindak serakah yen bisa arep tak bilasi mboko sithik ben bali marang dalaning kautaman dalan bener yen tumindakku iki tak anggap luput tegese kowe seneng yen negara kuwi diiseni wong serakah karo wong sing angkramurka tumindake runtuh wah jebul becik banget tumindakmu niat langening kalang nyuwana gelar pandang muncar dinon kekonang surem soro petan padang kaya kisinan ana napa Werkudara Prabu Tongtongsot atine apik dheweke ora ngrebut panguwasaku Ngastina saka tanganing Gurupati ning jaremu kepengin dandan mula Siadi aja pangling karo watake Sengguni ya buktine bubar ngububi Siadi saiki ndi raine Sengguni ora wis katon to ora wis katon iya ora ketok menungsane lha iya mula aja nganti kowe pangling karo Sengguni ya kaya ngono kuwi gaweane Sengguni sanggon-nggon mung ngobak-obak marang katentreman liyan sebab dheweke ana sing mbayari di iya mula kudu sing ati-ati kudu sing mulat awake dhewe aja gampang didukumbo asna kakangku iya kan wis teko Praja Ngastina babar pisan ben eneng gawene iya Arjuna wonten dawuh Gari Bagong timbalono sendika Kang Prabu Tatangmu padha warandena becik besok amendemo baris kang prayitmu Garing Bagong kula wonten dawuh sinuwun kowe tak jaluk gawemu keparingipun dawuhipun dos pundi mara gage kowe padha nangisa ning ngareping Prabu Tongtongsot kae garing kowe sambata yen bapakmu Semar lara banget dene Bagong kowe sambata yen mbakyumu bojone Petruk lunga ora pamit sedika
langen ingkang nakjar pandamun sarang kinon kekoneng surem soro tetan dagang walah Gong Bagong piye to Le Bapak Semar mbuh esuk mbuh sore Gong ditambani apa-apa wis gak mari gak waras babar pisan walah penyakit apa sing nyandang yang awakmu kuwi lara kok malah awakmu lemu eneng wong tilik ngoro entek lara apa to mo ning deg-degi ati ora omong mripate ketok putih tok kala-kala sok kejang-kejang sikile mo kowe linga ya mo sing duwe tanggung jawab anak apa awake dhewe bakal kelangan wong tuwa to Gong bapak piye Le walah bapak kok ya ora mesake karo anak-anak iki wis surungane gawean lara terus jenenge sobat kae ora mesake karo sing kelompok-kelompok yo biyen ketok apa saiki ketok apa lagi ditinggal Petruk sedih wae kok kowe wis minggat karo wong lanang liya pancen Petruk gak duwe apa-apa duwene ya mung kentes mesti beda yen tok tanding karo sing kowe saiki kaya wong gonta-ganti kendaraan ning apa tok kira sugih gonta-ganti darake jam kemong makelar mobil walah yu olehmu ngawula nyang sek kok banget temen kowe janis prisek tenan ditinggal Petruk sedurung sila kok wis nglebokke wong lanang pirang-pirang nglebokke slamet barang nganti melu nabuh malah aku bareng arep tok pangan to yu kadangmu padha warang dina becik besok ana membahas Kang Prayitna mangkono datan kiat ngampah hardane nafsu Prabu tong sot babar saking tuwa Petruk nyono wedok gagas karo sing wis ora enek jebul malah direwangi lara mau tresno banget karo aku ning ngomong-ngomonge Bagong lah mbeset atiku ngraji ususku lah kok kowe to terus kok kowe to Kang nek mau ya sing kira kok rek ora ado kok ambune kok godhong sembukan iki ora kakangmu bae nek ratu kok malah yang ndi kok ngatongi ganyong seneng aku kok dirembuk bapak lara apa reng bapak lara banget kepengin tilik bapakku iya Petruk bali garing pancen keparat tenan diapusi uga-uga nggih kula
jare bapak lara. Ucapan ki donga lho. Kowe ngucap kok delak kula ki lara apa he? Kowe ndongake aku lara. Lah wis sanjang niku gareng. Aku Bagas Waras, Truk. Ya mung pikir kula do kenceng merga mikir kowe kuwi. Anggere pikir kenceng gulaku munggah. Waduh. Kowe nyang ndi-ndi? Lah kowe nyang ndi to? Nggih mo kula baris kursus brokos terus terang. Kula kesan niku mriki beto jimat kelima soto. Aja sembrono. Ayo nang ngadep sinuwun. Gonjang kancing langit kelap-kelap waton lirikin sanging sang baweh gandrung Petruk inggih kula sinuwun nyuwun pangapunten istanipun kula dados Prabu Tongtongsot kala wau. Oh ngono niki kok bisa babar sejatining Petruk. Nggih kula dipun apusi garing kalih Bagong. Garing sampat bapak sakit bab yen ora nganggo cara mengkono kesuwen ngenteni marang balimu Petruk. Nggih. Mongko uwuh-uwane tumindakmu lan tumandangmu ya wis bisa dirasake dening kabeh bebaran agung. Mulane ora aneh saiki para kang padha nyekel panguwasa wis padha tumindak becik ora tumindak nyeleh maneh maka saka tuntunanmu ya Petruk. Wah sembah nuwun sanget. Sabab para kawula wis padha maspadake lan para kawula ora wedi-wedi ngelokke marang sapa wae ingkang tumindake ora bener. Inggih matur sembah nuwun. Dene para Gusti kula sampun saged ngraosaken dumateng krida kula. Mboten ketang klungsu-klungsu kula nderek udus nuwun. Lan kowe bisa dirantu bareng kuwi penalare persajan kemawon sinuwun estanipun kula ngakeni bab ampuhipun jimat kelima sating kula beto sak menika sinuwun sasunyatanipun menawi dien ginakaken kangge bab kesaenan lakaran dayani saestu kok Sang Prabu kados sinuwun Duryudana dipun welehaken kaliyan tumindakipun piyambak sakmenika dados pakunjaran mengkono kok kebangetan temen oleh mudak sia marang Kakang Duryudana Petruk menika saestu minta kula kok sinuwun Prabu Duryudana dipun ketingalaken piyambak kaliyan tumindakipun gandeng wis malih jatine wujud apa iya isih milik marang Klimasada. Wah babat pisan mboten kula sampun ngraosaken Klimasada mila sampun ditiwanci kedah wangsul kanjeng agem monggo Sang Prabu kepareng nampi menika wangsul jimat Klimasada. Petruk aku ingsun paring terima kasih marang jeneng para Petruk kang wis paring ngaturake bali jimat Klimasada. Dawuh sami-sami sinuwun. Ya Petruk
ingsun seni apa kang dadi ubayamu? Iki jeneng wis keplok ing antarané kawulawan Gustine nggone bebarengan cancut tali wanda brasta marang tumindak kang nyeleweng saka garising pernatan. Kang mengkono petuk wanci bali marang para Jangamarta kumpul marang para warga maneh ya petuk ing ngestaken dawuh sinuwun. Mugi-mugi gesang kula ngantos pecah saged tansah caket kalian pinucaling agami ingkang karesik ing jimat kelima sedaya kula wau. Gusti muga angijabahi. Wargadara resana sakabeh reget. Iya. Iki sapa? Iki kula pun Jastika saking Nusarekmi. Paduka sinten? Aku Werkudara. Duwe karep apa? Madosi Sun Prabu Tongtongsot wis badhar wujude bali malih Petruk meneh. Oh, ngaten. Iya. Mula panguwasa negara Bali marang tanganmu. Nusarekmi dadi wewengkonmu. Nggih. Ya mung tak jaluk kowe tansah tak elingake. Tumindak sing ala coba bajutke. Tumindak sing apik sapa lange Petruk utawa ing sawas murid. Oh inggih Raden. Sampun dados sumpah kula. Kula badhe dadosi jiwa kula, dadosi tumindak kula. Kula badhe tumindak manut dhateng pinucaling kitab jimat kelima sada kula wau. Iya. Bila dene bareng sak sampun kula wangsul dhateng Hadi Nusarekmi, kula badhe tetunggil lan para Pandhawa kekadangan para Pandhawa. Iya. Yen ucapku becik tumindak apik padha bisa nampa aturmu. Iya. Panyuwun pamit mongso bodho. Ndara Bratasena Kakang Semarapa sampun wuru ing Reh Bantayuda nggih Gus, menika sampun paripurna anggenipun anak Petruk dados ratu. Lampahan menika mboten nyemoni sinten-sinten ing pengajap namung kepengin nggigah para warga masyarakat ing Nuswantara. Bilih sampun ditiwanci kita sedaya kedah bangkit gumregah sesarengan ndandosi negari saisinipun. Awon saening negari kita menika boten namung mapan wonten pundhaking para narapraja kemawon. Ananging sedaya warga negari ugi gadah tanggal jawab ngudari dhumateng ruwet renenging kawontenan kanthi wewaton garis-garising pernatan ing sampun gumathok nggih Den. Iya. Dados boten namung sakarepe dhewe ing ngersaning Gusti Kang nyipta jagat sabibaring ngringgitan mugi para saking negari tansah manggih hayu-hayu rahayu niskala. Duwen kula namung ndongaaken sabibaring ngringgitan mugi-mugi ing desa Sambirata khususipun padas umumipun ngawiwiyaripun tansah manggih hayu rahayu niskala. So Mbah Lurah Sri Mulyana tansah manggih yuwana kiat momong warga agung ing Sambirata mriki. Sampun ugi Mbah Lurah lanipun Mbah Samad mugi tansah dipun paringa kiyatan lahir batos tansah ngagungaken sedekahipun kados ing dalu menika. Badhe maring ngringgitan sedaya warga tansah manggih yuwana kasembatan ingkang ginayuh sesarengan monggo sami sabiyantu dhateng Bapak Bupati sak wakilipun. Gane menika pilihan panjenengan sedaya monggo dipun sengkuyung menapa programipun. Sampun ngantos njegali tuwin ngrendhet dhateng lampahing wewangunan ingkang dipun kemudeni Bapak Bupati sekalian wakilipun. Iya aku nek jeni dene kula sak koncingae kewajiban rumaos kalepat dun
kekiranganipun katur dumateng sedaya para pamirsa tuwin para miyarsa